الرجيم الحمد لله الذي أنعم علينا بصحة الأجساد والأرواح والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفتاح أرسله الله الهداية الخلق إلى سبيل النجاة وعلى آله وأصحابه ذوي النور والمصباح وعلى تبعين وتبعيهم الذين جاءوا بالصدق والصلاة Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid wa qala aidan yarfa'illahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin aw kama qol Hadrotal kiram para alim para ulama alladzina hum marasatul anbiya hum sirajud dunya wa masabihul akhirah ingkang tansah kita sedaya derek menggah hukumipun saha ingkang tansah kita sedaya hikmahi Dinangkung wonten ngarsanipun al mukarramun panjenengipun al habib Muhammad Najib bin Alwi Barokbah al habib Faisal Anwar bin Muhammad Najib Barokbah Bapak Kiai Haji Mas Ngudi Yusuf al Hafid pengasuh pondok pesantren Lu'lu'il Quran wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji Zainal Abidin Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Haji Muhammad Khairuddin. Wonten ngarsanipun Bapak Kiai Jawawi. Wonten ngarsanipun para masyayikh, para sepuh, para kiai, aji sepuh, pinisepuh sedaya kemawon linangkung wonten ngarsanipun Sahibul Bait panjenengipun Bapak Abdul Halim kalian garwa panjenengipun Ibu Halimatus Sa'diyah ingkang tansah kinurmatan Hadirin sedaya rahimakumullah. Barengan kita dherekaken ngelembono muji syukur wonten ngarsanipun Allah. Wikalina tahmid sareng alhamdulillahirabbil alamin. Bareng Bu alhamdulillahirabbil Lek muji syukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Gusti Gusti Allah ingkang maha murah maha murah ingkang sampun paring taufik sarta hidayah sehingga kula menan sami saged leng kanthi pengajian wis mentang mantan semeri mengko monggo ngaji pikantuk ngilmu sing manfaat ngibadai tambah istiqom lantumaknin dongane mustajab rezekine tambah tat mambrah mam di iya kenang gotukusa ditanduri kenang ngoraga tiba menbocahe dadi bocah soleh lan soleh lan bocah singgen ora nakal ora tukang adoligab Enten ngene nggih. Oh, sampunipun ngaos, mugi-mugi pikantuk ilmu sing manfaat tambah-tambah ing ibadah istiqomah tumakninah ing akhiripun gesang husnul khatimah. Allahumma amin. Ingkang kaping kali shalawatullahi wasallamuhu ala habibina wa syafiina wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mawantu-wantu syafaatipun mugi-mugi kita sedaya umat ingkang pikantuk syafaat khusus benjing wonten ing dinten kiamat. Allahumma amin. Ingkang kaping tiga matur agung ing panuwun dumateng Ibu Hajah Halimatus Sa'diyah kalian garwa yang sampun nimbali kula sing jelas kula saged silaturahim ngaten Pak Bu nggih. Saged silatur nggih.
niki nikmat ingkang ageng. Namung saderengipun kawula matur kathah ing bebeli samangke pematur kirang trap silo lan kirang pas. Kula niki wong Kebumen, bahasane ora bisa sing apik lan ora bisa sing alus. Masalahe sanes turunanipun bangsa alus. Nggih. Ini mestine nek Kebumen A, nek Purworejo ya O. Nggih, anggere nang Kebumen ngapa nang kene ya dine O. Anggere nang Kebumen camat nang kene dadi nggih camat. Wen, nggih, saderengipun ngaos perkenalan rumiyin ngaten nggih. Iya, wong rung tau ketemu ya kenalan. Bismillahirrahmanirrahim. أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. يا أيها الناس هي إلين إلين منungso إنا تمن ستوني إنسون الله إكو خلقناكم داتي أكي سوكو إنسون الله إنسيرو كبه walaknakum min dakarin saking jumlah wong lanang wa unsa lan wong wadud wa ja'alnakum lan dadeake sapa ingsun Allah ing sira kabeh syu'uban ing pira-pira cabang qabailan ing pira-pira pedukuhan desa nggo ngopo litangarfu kanggo saling perkenal jenenge kula wampun jelas miftahud bin Az-Zuhri ini bahasa Arab miftah artine kunci ad-din agomo Az-Zuhri kang bangsa mencorong utawa jelas berarti kuncine agama sing berarti jenengan lek kagungan putra wayah paringono asmo sing ono dongane ngaten nggih aja mung ngetukno dina karo rangkep dinane sen dinane Selasa rangkepe pon sapon lahir maning dina Setu rangkepe paing tuwing bocahe pinter ganteng ngaji ya pinter mondok ya pinter jadi camat aduh sambutan salajengipun bapak camat tuwing kan isin sing dijeneng ini bangge mula paringono asma ingkang sae al asma buat doa sing jenengane jeneng bagus kuwe dadi doa niku jenenge kula ngeten besanipun niku tri karso tri telu karso karep rumiyin telung desa lurahe kerso dados setunggal dadi tri karso oh. Kecamatane Sruweng sejarahipun jaman Wali Rumiyin niku ana ana wali tukang gawene keris bene diangkat mabur mak Sruweng. Mabur keris ya dadi kecamatan Sruweng. Wonten sejarahipun. Mula niki kabupaten nderek Kebumen niki nderek Purworejo. Nggih, lek ngalgoleki alamat enggen kula niku penak. Niku Mas Ibu Ita sampun dindak mriku. Niku kepenak digoleki. Niku ana lapangan ngidul sekedhik wonten omah sing bagus dhewek nggih niku kula tanggane. Nggih.
saya mau kayak kenalan. Niku coro Arab bau, coro Jawa neng ngaten. Iki coro Jawa kuno, wong kuno Jawa. Para Rabu Kakung Bima Putri Keparang Kulo Tetepangan Miftahuddin Syukri Kulo Namine Jangkep mengalamatipun ing Trikarso desa kula sayakti Serobeng kecamatane kabupaten kabupatene pohon mugia para hadirin lan hadirat kersa paring kunging pangang sami dumateng kalepatan kula kenging nopo kok kula maturaken sebab pun sewu kula senajan bahasane ngulun jenengan mantan paham ngaten nggih sing jenenge wong Jawi tiang Jawa Islam biyen teng Jawi niki dereng wonten anane nang tanah Jawa niku Hindu Buddha sesuai karo anane huruf hono coro ko ho Hindu no Nederland Landa 350 tahun hono co Cino Jepang. Kenapa wong Jepang diarani Cina, wong Jawa pinter lek ana wonge mripate sipit, wonge ireng diarani Cina. Mula wong Jepang mripate cilik sipit, wonge ireng diarani Cina Jepang. Ho Hindu, no Nederland, hono co Cina Jepang, hono coro terbentuk negara republik. Bahwa ini Indonesia negara kerajaan Majapahit, Blambangan dan sebagainya rin dering datus republik hono coroko sawise Indonesia terbentuk republik onone komunis singgarane PKI pada waktu itu kurungi dereng lahir kota sekulot kesih tembayem turung dadi Hono Coroko Do Dandan Mbah Harto diarani bapak pembangunan telung puluh rotaun ora nono sing nolak sebab Mbah Harto nang gambar duit Hono Coroko Do diarani Do niku diarani Do dandan bapak pembangunan Doto seniki Toto karo Taru ini sebabnya gandeng karo So Swala Swala niku mana nih yo apa sing jadi ngesuk nyata nih ngelemboni ngapu sih masuk nek milih nyong ganti tok aspal kabeh entut kan berarti aspal ngelembuni semuala niku jenane so hono coroko doto so niki nembe tekan so urung isa dimaknani wong waktu ini urung tekan
manani yang darang ngarang nggih Islam riyin dereng wonten anane Hindu Buddha ho Hindu lho bicarane wong Hindu Hindu Buddha masuk agama Islam nganggo tigang perkapis tembang tembung lambang mulo kula nembang tembang tembung lambang tembang apa bae tembang Jawa wernane akeh dandang gula inom megatruh asmarandana ucung dan sebagainya niku tembang Jawa sebab apa wong Hindu senengane pada itu senengane nembang ditembang tembang ya beragamis ana sejarahe contoh e pucung sinten sing ngaten niku nggih wali panjenenganipun Sunan Kali di Sunan Kalijogo nembang sejarahipun Islam masuk tanah Jawa lontrang lantung ana santri mikul langklung urut paronggengan cacak labang dilongoki mbok menawa ana prawan turu budo niki sejarah Islam lontang lantung ana santri mikul angklung Sunan Kalijogo tindak betok agama mudane budaya Islam Jawa ora iso ilang termasuk anane rebana wong jamane Sunan Kalijogo nggih ngangge niku rumiyin ngangge wayang ngene apa nggih lontang lantung ana santri mikul angklung Sunan Kalijogo nggowo agama mawi ditabuhi apa nggih wayang niku agama niku kene dimaknani cara kepemimpin agama A aja ga gawe ma mangkel agama aja gawe mangkel jadi mong dua agama cuma mangkeli Rika orang mangkeli tapi nyengiti tunggal lho mong kondangan tengah di ngonton kondangan wis jaluk ngapura nyengiti iya ibake sini ke pol iya yakin pancen iya yakin lamit jebeng bayi enggak nih yakin doge kayak topi dikurup disikir dikurupnya jadi kayak topi ano bae rewak cilik jaya sopin lara gumun-gumun kondangan menengah ibake cilik banget tahun durinyong bisa kayak mutan orang nalodek gue pong padon yang nyengiti agama aja gawe mangkel aja mangkel lipong gue njaluk ngapura mangkel urut maronggengan cacah lawang dilongoki maronggengan basa kawi artinya pesisir jadi Sunan Kalijogo ngembangkan agama terakhir nurut pesisir cacah lawang dilongoki sampean umat ditiliki mbok menawa ana prawan turu wudo mbok menawa ana wong urung duwe agama jadi lek wong urung duwe agama padha karo wong sing ngecik ngeten iku iki sejarah Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang pimpin dong nganggo tembung tembung becik ke titik Allah sapa nandur bakal ngun kejaban lebas untuk di situ yang ngomong lagi sapa salah bakal sel sapa nandur bakal ngun terus becik ke titik Allah niki mendet saking Quran mendet saking Al famai amal mithqala daratin khairai yara wamai amal mithqala daratin sarai yara
Baleni maning nggih. Manja abil hasanati falahu asru amsalia wa manja abis sayyati fala yujza illa mithlaha wa hum la yutlamun. Bama ya'mal miskola daratin khairah yara, sing sapa wonge gawe barang bagus setitik nandur kebagusan, gawe kebagusan walaupun setitik kebagusane, ngibade ngunduh kebagusane. Sapa wonge nandur elek, ngibade ngunduh keelekane. Mula dadi wong rico palangan nandur sing bagus. Ngira apa nggih? Nggih. Wong bagus mati akeh wong kelangan. Wong bagus ngamale ahli sodako di ahli sodako wewean loman nyahnyo bahasa Cina ini jenenge cangcung. Cangcung loman mau loman akeh mau kelangan. Ya Allah, barang itu dia mati maneman banget ya. Yang aja mati ya, yang utang pun malah dibaik malah mati. Kayak anak musulah main bayu tuh giyem yang aja mati ya. Yang nek wong api kakeh wong kelangan gini bang gih, tapi nek wong elek mati akeh sing seneng. Ya alhamdulillah barang kaya mati pitiku aman. Nggih. Nggih. Tekan ngendi? Pin kali ngaji nggih. Ngaji. Wis engko lambange nang mburi. Islam masuk tanah Jawa nganggo tembang, nganggo tembung. Lambange kon nang mburi. Ciki kali ngaji. Ngaji niku nggih Jawa. Janga karo siji. Janga karo siji. Jumlahe sedo. Sedoso bilangan gen. Genep. Ngaji. Di sanga karo jumlahnya sedoso bilangan gen. Berarti nek ana wong Islam ora gelem ngaji berarti wong Islam ora. Jenengan sing jawab kok aja nyalahaken aku. Maksude nek ana wong Islam ora gelem ngaji maksude ki ora genep. Udu kok podo karo wong gemblung ki udu. Sing dimaksud dadi wong Islam sing genep bejo dunya bejo akhirat. Omahe melong-melong, lantene inclong-inclong, bojone moblong-moblong, ibadahe ora tau bol. Bejo dunia bejo akhirat. Allahumma amin. Genep ngaji ngatur jiwa, ngaji ngatur jiba. Pencipta dan pengarang lagu kebangsaan Indonesia Raya W.R. Supratman atau Wage Rudolf Supratman sawise Indonesia merdeka tahun 45 ngajak Sabang sampai Merauke bahasa Indonesia pon pada bangun jiwa raga dengan tebake dua bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Nah, kan bener tuk dua ora telur apa-apa. Kedukan di Indonesia kawit nyong cilik kecik loro tururan anak wong takon kenang apa ora telu kenang apa ora papat iki ono maknane sing bangun jiwa raga niki namung kale sing manggon nang tembang sloku sloku batok di tembang maning sloku sloku batok
ila ilong siroma le ole payung matra pak jentip wong mati yen nobah yen nurib mecicil iki tembang iki ana maknane sejarah Islam nang tono jatana Jawa niki ngangge tembang sloko sloko asale bahasa Arab salata yasluku usluk salata fingil madi yasluku fingil mudorek usluk fingil amar usluk ditembangakan usluku sluku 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 usluk ngambao sopo siro coro jawane usluk ngambao sopo siro sing diambah akan apane batok batok hurufe ono papat batok nun kaf maknane batinuka batinuka maknane weteng tapi udu wetenge sing diambah akan sekempel daging yang istimewa jenengane ati atine diambak akan mengending gombangun jiwa raga atine diambak akan maring kalimat toyibah ela elo sing cara tembangnya ela elo arabe la ilaha illallah kenang apa wong Hindu Buddha ngomong la ilaha illallah ora bisa Hindu Buddha ora tahu ngomong Arab ngomong la ilaha illallah ora iso akhire ela elo wong biyen ngomong Arab angel wudu bebulu oh sale parlanduhri oh sale parlanduhri parlan maning bayi-bayine nangis bayi-bayine kowe bayine nangis bae kowe baru setan ana metu min budak kon wudu malah wudu wudu ngubengi omah setane yo manggir kabeh wong wudu bayi nangis on metu wudu sol nge malah wudu niki Islam kuno ngomong wong Arab nganggo Arab ora iso wudu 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 wulu fardho dhuhri parlan dhuhri asyhadu alla ilaha illallah ora bisa serdadu kalah niku ngaten niku Islam biyen ngaten niku nyon jenengan kabeh wis Islam kabeh alhamdulillah nggih kepriye sing dikarepaken usluk qalbika bidzikrillah artinya ngaten niku ambah no atimu kelawan dikir karo Gusti Allah seluku seluku batok batok ela elo uslukun bika bidik rillah ambah no atimu kelawan eling karo Gusti wong angger eling nang dipapan nggih tenggun lumayan ngene wong nggih nang sawah angger eling ya ora gampang melathoki galenge tanggane nang kantor angger eling ya ora gampang ngimbi nol lha wong 2000 sale nol telu dadi 2 juta lha putune sembayang asar nganggo sepatu bar salat ngasar metu nganggo sepatu lha kakine metu kang jero perah iki le dibuntel garep ngendi min sikile dibuntel jareh arep nang Jakarta ke ora ngaling min ngaling sing apa
nang di papan nang greling ditenggun. Moga-moga ora ada apa-apa. Wong garep golet didongak naran apa-apa. Seminggu wis bali lah, aku wis bali men. Wong ora apa-apa ya bali. Pancene ora apa-apa ke kon ora nalangan sing eling karo Gusti. Nggih ngeten niku maksude. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhalladzina amanu ge eling-eling wong akeh kang padha iman utkuru padha eling sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah utkurullaha dzikran kelawan eling temenan. Udkurullah zikran katsira. Oleh dikir sing akeh, oleh dikir sing akeh, oleh dikir sing akeh. Dikir apa bae? Mbo selawat, mbo istighfar. Maknane dikir ke eling karo Gusti. Lantaran uni eling ya dikir ya sholawat ya istighfar lan sak bernane iki kanggo dalan nyedek karo Gusti. Al-zikru hisnum minas syaitan. Sing jenenge dikir benteng sekang penggodane set. Al-zikru hirzum minan neron. Zikir kuwi bentenge geni neraka. Sing sapa wonge akeh alinge akeh zikire aduh nerakane aduh panggodane setan. Allahumma amin. Dan kuruni alkurukum waskuruli wala takfurun. Fadkuruni mongko padha elinga sapa sira kabeh ni ing ingsun Allah. Adkuruku mongko ingsun Allah arep lewi eling. Sing sapa wonge nyedek karo Allah, mongko Gusti Allah arep lewi cedhek. Sing sapa wonge wis ngedohi Allah, Gusti Allah arep lewi adoh. Carane ali nyedek karo Allah, dukoni maca Quran, dukoni ku maca selawat, dukoni ku maca istighfar, dukoni ku tasbih, dukoni ku tahlil, dukoni ku napa mawon sing dadi marekaken edek karo Gusti Allah, mongko nek wis eling Gusti Allah arep lewi eling. Nek wong wis nyedek karo Gusti Allah, Gusti Allah arep lewi sedek. Ibu salam. Ibu salam. Ya jenengan mau badhe tindak mriki ngoco napa mboten? Nggih, nggih. Ngilun napa mboten? Nggih. Ya angger kacane edhek. Angger kacane edhek cedhek, gambare gedhe napa cilik? Gedhe. Angger kacane adoh, gambare cilik. Cilik. Iya maknane nek wong nyedhek karo Gusti Allah arep lebih edek, Gusti Allah arep lebih edek. Cara wong ngaca kocone cedhak gambare gedhe. Lek wong wis aduh karo Allah, pada bae Allah ngelebih aduh. Cara wong ngaca kocone aduh gambare cilik. Mula cok walang dadi wong sing cedhek karo Gusti. Nah, mulai dialingakan lewat pengajian, selapan dinten pengajian. Ngeten niku nggih? Imen eling niki jaman rekaruan wis tekan jaman edan. Jaman ed. Aman nangis jaman. Niki jenenge sinom parijoto. Terus napa mandeg? Lagune terus akan diset nggih. Abang
pambudi jaman edan ke ebuh nang awak ebuh melu edan ora tahan melu edan ora wong wis biasa melu pengajian tapi jerene orang edan ora wong sing ora ngomong ora uman berarti ya wong mandan jenengan sing jawab ya ngono mok orang andal sih kita buktekaken omongan kita dibuktekaken becik ketitik ala ra nang jaman edan ora pati mlaku becik ketampik ala ketampak becik ketampik ala ketampak wong yang ganteng ya rengking ya wong rena duwit tek iya wong duwit aku ya ketampak becik ketampik ala ketampak Allahumma apes dan nek wis ngono kuwi terus piye? Kaliran wakasane pawon. Lek ra ngono jere kencoten dhewe. Dilala karsane Allah. Jaman singaten iki pancen wis dilakokaken karo Gusti ulama ngalim padha sedo tukulane ulama ngalim orang ngalim kaya ulama sing wis sedo ilmune semakin dangkal ditambah generasine kon ngaji padha angel wong lek wis ngajine angel raruh maring batal haram pergaulan akhire bebas lanang karo wadon dianggap halal gara-gara orang ngerti dasar agama gini apa nggih? Ngedrapel kaya rangsel pernah anak Eri kan ngedrapel karo rangsel karo siapa yuk? Ya karo pacare bocah ngenti lah ya bocah ngenti-ngenti wong anakku anu gaul remuk iya jaman beja-beja nekang lali lebi beja kang eling lawan was podok bejo-bejo ne wong jaman akhir iki mongso ya kowe sing tansah eling lan was lek kur eling rawas podo bahaya eling lan was nimun mau tekan ndi ya ugi pun di wau faskuruni wala takfurun siji dadi wong sing eling la ilaha illallah mau tembange napa ela la ilaha illallah faskuruni angkurukum faskuruni sing nomor loro nurut ayat iki dadi wong sing gedhe syukure sing eling tur gedhe syukure dadi wong sing syukur makna syukur asyukru syarbun ni'am litongatillah
sing jenenge syukur ya kowe gunakno nikmate Allah sing wis diparingake nyang awake nyong jenengan kabeh, nikmate digunakno nyang perkara dalan sing diridoni karo Gusti. Contoh sikile diwai sehat nggo tindak mlaku berjamaah, sikile diwai sehat nggo mlaku pengajian, tangane diwai ana ing sele ora keton, bisa ngegem, bisa megat, bisa nyekel duit. Nya duit sewu dicekem beli barang yang panas ngana membae emo lambae nunggegem isap betitil betitil ngerti ngerti betitil pelit kucir ya nunggeg gegem ngana membae iyalah membae nuloman loman berarti tangannya meg babar bu jenengan potongannya wis tuang ngeten niku kan babarakan bocah pongsal bangsul nggih ya bayi tangane nek si cilik tangane ngegem apa megar berarti nek ngantek tuang ngegem bae ya asline gawan megar dong megar syukur tangane bisa ngegem bisa nyekel kubi disyukuri diwai rambut jenengan pirsani rasaka kenikmat rambut rambut sinang sirah dawa rambut sinang alis cendek rambut sinang awak cendek maning saumpama rambut sinang awak pada orang yang sirah kan kaya lutung nikmate rambut nikmate telapuk kan isok medep wis tau jeneng ngitung kemedep ping pira iki nikmat ora iso kemedep kaya mata bayong wong ora iso kemedep nggo rungsungan wong pernah jenengan kang ngendi yuk lho kok nggone lurah lurah nang apa jek kuwe nini lurah awet mau ora bisa kemedep mata walangan arep mati tapi kan ini lurah lagi ora kemedep iki ngitung duit ternyata kemedep larang regane mulu kok nggo capean bu lulang sing paling ngombo dewek sing alam dunya lulang opo tapi lulang sing paling ngombo dewek lulang apa? Lulang meripat iki nek ngantek nutup dunyane ketutup kabeh lulang meripat iki sing paling ngombo dewek iki nek ngantek tutup dunya tutup kabeh alhamdulillah isih iso kemed mripate digunakno nggo mirsani Al-Qur. Nggih. Karmari diwaca mripat duwe dosa. Dosane mripat isone ilang maca wahyune Allah. Apa Quran mukjizat sing paling istimewa umate Kanjeng Nabi keturunan mukjizat rupane Al-Qur'an sapa ru sapa ngerti husnudon karo Allah sebab mripate ngondeleng Al-Qur'an insyaallah mripate dosane diampura kabeh Allahumma amin nang ngaring alam dunya sing paling mulya niki nang ngaring alam dunya mung loro namung kalih sing alam dunya sing mulia dhewek siji Qur'an ing pindho hati nang ngaring alam dunya semua bakal goroh nggih namung kali siji Quran ping pindho habis mula mripate digunakne pumpung tas iso melek nggo mirsani Al-Qur ya sing ora ya ngrungokno insyaallah ganjarane padha Allahumma amin
diwe talingan, digunakne talingane syukur diwe talingan. Talingan wong Jawa ngarani kuping, kakunjer piping. Kuping, kakunjer piping, keturunan miring ora ganjel. Wis tau wong kene nduruni kupinge dhewek ganjel. Kuping kok ganjel. Rumpun. Tapi wana wong nuruni klenteng cilik rasakan ki apa meringsin yuk ana barang cilik rasa ya kuwe klenteng le kuping geber-geber keturunan miring malah anget ini jenenge kuping kakun jerpiping keturunan miring orang ganjel kuwe nikmate Allah ini apa nge? Nikmat sing Allah paringaken dumateng kita sedaya bolong tenang gendangane krungu sak renane werna swara ting tung tung lan nek kuping krungune nging terus ya mbuh dadi apa pengajian nging sepuluh menit nging ya ora karu-karuan ngrungokan pengajian nek wantek budek repot tanggane nyong jenenge slamet dilale budeg tuku wedhus rega sepira kong bondot niki nikmat sing gedhe syukure dhewe talingan go ngrungokaken banget aja go ngrokno rasan wis diwilat ilat ke ginerangaken nikmat ilat nekes minum legi rampung minum legi cekap minum legi rasane legi ilang saumpama ana wong minum legi rasane legi ora ilang oh pirang-pirang wong turu cangkeme digrumut semut niki nek ini apa nggih? Apa wis tau mikir teko semono? Dereng kula niki kula aturaken. Wa ilaa ta'ala rabbukum la in syakartum lazidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Diwaca wengi ya luwes diwaca esuk ya kepes nang gone wong kesripan wong kematian ya pantes yen apa nggih nang pengajian tiga pengajian di lagu ya luwes kali ini neh nggih oh ya ta'ala rabbukum la in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah sing rungokne yo diganjar sing maca yo ganjaran. Allahumma amin. Allahumma amin. Iki dilagu men rodok luwes nek ora dilagu yo ora pantes nek ora dilagu ayo bocah katam. Wa ta'adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Iki kenging mawon tapi ra luwes kan. Ini Quran diwaca dilagu ngendikanipun Kanjeng Nabi zayyinul qur'ana bi aswatikum perhiasilah Al-Qur'an dengan suaramu yang merdu. Apa jam pinten niki pengajiane? Mau tekan jam 12. Ya semono jenengan jekong tekan jam 12 nyong terbalik. Es, es, ini.
Wis tekan ndi mau sloko sloko padha keela la ilaha illallah fakuruni alkurukum maskuruli wala takfurun. Suci eling ping pindah syukur ping telune aja kufur ping telune aja kufur. Jangan ingkar dengan nikmat nikmate Gusti Allah. Habis sing akeh-akeh menungsa kufur nikmat, sing akeh-akeh menungsa kufur nikmat. Ing sine menungsa nang ngaring alam dunya ukur loro, nek ora syukur kufur, nek ora kufur syukur. Sing akeh-akeh menungsa kufur nikmat. Contoh ya aku panen, aku memen nang kene, ana mendung. Moga-moga sing udan kana bae. Iso olah-olah arep ngatur Gusti Allah. Nggih. Maning, contoh. Panas. Ya nek udan mbok ya anyos. Panas njaluk. Udan terus ya nek panas mau semringah. Panas jaluk udan jaluk pemandangan udan kalau panas esik kok bermoni lho kira udan ketek ngilu angel temen li dewi wong pada karo jenenge menungsa menus kakean dosa. Ya Allah, mugi-mugi Allah paring pangapura. Allahumma atkuruni atkum silukum batok ke elah siroma menyang bahasa Arab mau ketukan Indonesia tuh dua ana loro bis ketemu siji singgo bangun jiwa raga siji iman dasare opo atine ending karo Gusti Gusti Allah niku ra ketok tapi yakin anane ngene apa nggih iman. Siro meminyang solo bahasa Arab siro meminyang solo asalnya siron mansola. Napa? Siron nulingi batas siri artinya rahasia artinya aja pamrih aja pamer jadi kunci wong ibadah sing ikh aja pam wong pamer ganjarane indah riya tok bitul ngamal sing jenane pamer ngelebur ganjaran. Mulo belajaran dewasa belajar ibadah tidak memerlukan sanjungan dari manusia butuhe anane Gusti. Nek wong pamer ganjarane indah dong nggih wong jenane wong yana sing ngomong yo anamu selamain banget rika urun apa yuk yang bawa duit 500.000 taruh keramik 10 dus yang adil gelu gue betek kono kena kabe duitnya pamer-pamer akan ngono-ngono ganjarane orang beda karuntuk entut ya kaya kue wong pamer mangan dingin di ganjaran hilang entut ingatan niku wong pamer entut yang mampu mangan dingin di tapi kan wujudnya entut orang anak runtuh mau nama wong entut blondo entut blondo lu lodong jadi wong pamer podo karo entut ngulungi batas sing aja pamer iki pewara agama wis jero belajaran ikhlas gambaran ikhlas kaya wong wis ora ndelok sing kaya rupane metune ke gambaran ikhlas metu wis rampung tinggal wong ora kemutan apa sing metu ikhlas alhamdulillah lega temen
ngaji guyon maton nggih napa nggih nggih ngeten niku nggih nek ngaji lencengan terus yen jenengan ngantuk terus mau tekan di siro menyang siron man artine wong sholat sholat maknane sholat sing gombangun jiwa rogo ono kali siji iman la ilaha illallah ping pindo sholat we takwane iman esih budo klambine iman takwa apa ngelakoni dawe Gusti apa suatu fa inna khairas dadin taqwa wa taquni ya ulil albab wa tazawadulan podo gawe sangu siro kabeh fa inna khairazad mongko temen seduke bagus baguse sangu iku attaqwa nglakoni dawuhe Gusti ninggal larangane Gusti nglakoni dawuh ninggal larangan kuwi jenengane takwa salat bu bu jenengan kagungan ayam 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 pitik karo menungso pitik ayam karo menungso awas menungso nopo awas pitik jenengan nopo pun nate menangi pitik turu turu yo kejengkang tapi menungso ngatrang-ngatrang ngorok digugah karo pitik jam siji bengi utkurullah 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 edingo zikir karo Gusti ngapa sholat tahajud ngong wataken perdine men kuat pengrepong perdune kuat seneng ngelakoni sunat sunat apa baik? Sunat puasa qobliyah, bakdiyah, tahajud sunat-sunat pengrepong kuat perdune kuat sunat hasile wong nek wis kuat perdune bagus akhlak bagus tingkah sopan santun jam siji dikubah utkurullah urung tangi dianget tengah peluk luruk maning utkurullah titik ngapek saking telah tanya pitik batem bay sing tingu tengah papat kaki ini adhan kaki-kaki sarung yang linting mambu pesing adhan Allah Allah Akbar Assalamualaikum Aduh menan aum sing jamangah mung rolas ilang 10 hari loro moga-moga sami sing ngaji kata sing jamangah halo huma sing ngundang sing ngapik wong pitik ya suarane wis banter masa menungso adane liri ya sing ngapik wong kowe pengundang Allahu Akbar Allahu Akbar sing adan sa
apa yo main banget. Ayyallah sholat. Ah bisa yang ala sholat kok ketinggalan. Ayat tanang Mekah kan. Ayyallah sholat. Ayat tanang Mekah. Bapak ngagum rujuk mlebu masjid mlebu musala Allahumma amin. Nih wong besok nang akhirat budi yang bensin wonten ing akhirat menungso bensin wonten ing pelataran ing akhirat panas banget panasnya. Saking banget panasnya menungso ana sing ngelangi keringete sepeyuyuan. Ana sing ngelangi keringete ngantek sebudel. Ana sing ngelangi keringete seko gulu, ana sing ngantek kelelep. Tapi wong ahli jamangah nang akhirat ora kelelep sebab nunggang prau. Sing dadi prau opone langgar masjid musolane. Sing dadi imam dadi nahkodane tukang azan dadi kenete ahli jamangah nang tengah ahli jamangah mandan arang-arang inggih mandan arang maning inggih maning arang banget inggih arang mangkat inggih kamangka praune banter nang pinggir mintrip mintrip tolong man nyona pinggir mbok kontal. Moga-moga mlebung prau kabeh meng tengah. Allahumma. Amin. Arep papan dimangkat. Nggih. Si Rama menyang Siron Mansola. Prokanca aja lali. Ampun supek kawitane lan berat sira sing pertama kali dihisab diitung karo ngarsane Gusti ana ing ngarsa pangerane mung perkara salat lima lamun apik bakal benco lamun salat sira ngawur bakal nemu ing ciloko niki asline jane hadis nggih awalu ma yu'asabu bil abdu yawmal qiyamati sholat fa in saluhat saluhat sa'iru amalih fa in fasadat fasadat sa'iru amalih kawit panel landrate menungso ngarsane Allah besok nang dino kiamat sing pertama kali diitung dihisab ya kue perkara sholat nek sholatnya bagus kan di jamanga ngamaliane melu tadi bagus nek sholat telek ngamaliane melu tadi pak pak nyamiku istakun kok ribu njenengan pak iya nyamiku kula matur nek sholatnya apik ngamaliane melu tadi lek sholatnya elek ngamale melu tadi siki dalilin njenengan pak sinja pak jenengan biyen agi arep ngarah biyung bocah ibune pisane jenengan demen pirsa napane pak keruh napane isone demen seneng jenengan weruh apane
ayu ne ayu manggon nang dengkul pan nang butil. Oh nang rai barang wis dadi bojone akon hek akon seturunge dadi karbone hek apa mas I love you. Aku pidemen iyo. Wis nembung karo bapak kek wis. Pun sewu, Pak. Piye? Kula sak cetosipun anu ngesir kali putra panjenengan. Piye? Apa yo demen estu ning kepinginipun anu kangge napa mboten kula dados mantune jenengan. Yo kanggo. Barang wis kanggo dijabaken gara-gara rai ayu. Heeh, barang dijabaken langsung turu bareng. Sing payu nang jenengan apa muke rai netok. Kok reka sing payu apa nek? Rene payu. Ki sore ya. Remos istimewa. Aduh. Nih sore ya, payu lah nemen. Nih sore ya, payu, payu kabeh. Payu kabeh, gara-gara rai ayu. Sholat ya koyo kuwi. Sholat nggih kados ngaten niku. Sholat dadi raine wajahe sekabehane ngamal. Nek sholate bagus, ngamaliane melu bagus. Sholate ayu, ngamaliane melu katut payu kabeh. Allahumma salli ayo tabu wa sallim malang sayyidina wa malana Muhammadin ngadadab ma fi'il milagi sholatan ta'imatan bidawami mulkilangi jenengan moso sholawat ngeten sarang-sarang ye ayo bareng Allahumma salim wa salim wa Sayyidina dina wa kolana Muhammadin landrat siro ing akhirat cemas ora liyo mung perkara cemas perkara sholat limo lamon apik bakal bareng-bareng Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lagi salatan lamun sholat sirong iku Allah bakal namun jepat ing silongko sebab berikolote urip ono dunyo ngeremehake babe agama Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
Allahumma wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Al Qur'an ini apa nggih? Lagu dolanan di lagu cara koran bemae. Ini lagu dolanan. Untul di balang ngok-ngok itu beruk maburok apa? Kuntul di balang ngok-ngok ditubruk maburo. Wis tekan bab salat mau nggih? Iya. Lho, sawise ngaji mugi jamange tambah kathah. Allahumma. Amin. Si Rama menyang Solo uliye payung. Uliye payung moto asale bahasa Arab, asale fal yamuta. Fal yamuta becik mati yo sapa sira. Dadi iman karo takwa dua ngibadah sing ikhlas anu arep go sangu mati yang mau matur nang arep Islam lu tanah Jawa tembang tembung lambang iki lambang ki lambange di wayang wayang lampu minongko kang dadi srengengene telir putih minongko kang dadi langite gedebo kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang kang dadi Gusti Allah kotak minongko kang dadi kuburane ika panana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu maring ika panana menungso dilakokaken enteng karo ika panana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu maring kuburan apa maning-maning sing tua-tua wipate celong kupinge bodong untune ompong batenge nglengkong sikile pengkrong dalam maning kare mlebu aring monggo-monggo sing tua disit wong nyong asih mandan nom tapi wong mati cengkir tiba ngenging muluk tiba ngenging iring pun tua nggih pipo nggih kange lu wes sing tua tapi kabeh mau dibalekaken yang Allah suluk sombine ora ono yen saiki dadi ono besuk maning padha ora ono bali nyang rahmatullah rampung menungso kukut wayang rampung kukut lebokaken kotak menungso karo wayang ejik main wayang wayang lebokaken kotak lanang wadon urung tumonan wayang meteng Endung salbokaken hamar seminggu ya. Endung bulan bayi sambat. Mas lah. Mas. Mas lah. Endung bulan nang apa? Mas lah. Nang apa? Wis ora M. Rampung. Sirama menyang Solo uliye payung Pak Jen. Pak Jen di bahasa Arab asale fal jannatu. Fal jannatu maknane suwarga. Iman karo takwa ibadah sing ikhlas go sangu mati bali nyang suwarga. Allahumma masing kalina tangkora paub milal jannati pada karo Pak Jentit ilal jannati submarok
aja ugam fundat abu-abu qala lahum husnatuha salamun alaikum tibtum fadkhulu khalidin. Iman kerapak bang lebung suarga bareng-bareng Jumaro maknane berbondong-bondong lebung suarga kabeh bareng Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma makatan lan semanten lepat nyaman pangapunten billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.